Allah. Bonge ning jero anu kono lho, jero pasir lho. Lho pasir lho panas ning jero kono praya kobong to. Biasa to wong malas-malas ning kono wong kene kan ngono kuwi yo. Wong kene iki nguyu-nguyu iki kok ora apa-apa. Anu aku. Iki mbah tua-tua iki mah kok yo gak tuwa. Pasir ki panas lho. Nek kaya panas kok ora nek ora dadi gotone ning ngimpan ngono ya. Cepet ngono lho. Maksudnya kok ora dadi celukne ambulan wis panik kabeh panas. Wis mukoe lah. Wis iki pasangi oksigen ya. Heeh iya. Iki kursine wis kursi teko. Wis kuwi wis sik ketolong. Oh, alhamdulillah ya Allah. Ya ampun, gor siji. Mbok dewangi to.
Ana rada padang nek. Panorama dari atas.